Kula niku mboten tahu jelasno ngeten niki di tahun-tahun yang sebelumnya. Tapi saat niki ngeten niki kudu tak jelasno sebab nopo? Islam Indonesia niki dijepit kaya-kaya udu Islam saka Kanjeng Nabi kaya tukul karepe dhewe. Sing dilokno bid'ah, weruh ingkung bid'ah, weruh tumpeng bid'ah, weruh wong tahlilan musyrik, weruh wong selawatan ngadeg musyrik. Sampai duwe gendera e dilokno gendera musyrik. Lho ngeten iki lho, mulo tak jelasno mulo lungguh sing antem. Wis aja tolak toleh. Karena ini nasib masa depan Islam Indo. Ini nasibnya ini. Saiki ki ono wong anyar-anyar kucluke ora umum. Nggih. Dulu zaman ulama-ulama awal ora perlu jelasno itu. Wong kiyaine niku sopan santun. Duwe. Saniki niku bayi-bayi carane nguyuh rung iso lurus wis. Uyuh iki sik bengkong-bengkong, wani alok-alok kiai sepuh. Coba sampean bayangno. Kiai apa Gusmus ngandani wong salat Jumat ana ning lapangan but iku bid'ah, bid'ah ndasmu lho niku ana wani ngono ku saiki. Sampeyan iso bayangno, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Nggih, Sultanul Aulia. Ngono-ngono bocah bayi saniki wanane ngarani Syekh Abdul Qadir niku musyrik ana. Subhan Bawazir ning Jakarta ngono. Nggih, termasuk ana Firanda. Iwani kok ngarani Imam Ghazali ra paham Quran, ra paham sun. Sunnah padal ikhya'ul ulumuddin cekelane santri. Ana Firanda wani ngarani Sayyid Muhammad musyrik. Untung wong Indonesia hati ini kendo-kendo. Coba nek wong Timur Tengah, wong kok wani ngelokno si Abdul Qadir mati dibetheti karo wong Qadiriyah. Lah niki lho mula teng Indonesia niki tak dunungno. Soalnya saiki wong kocluk-kocluk niku kathah. Cah gemblung-gemblung ngaji anyaran teko share it Google niki masalah. Nggih mboten. Lho niki termasuk ngeten niki termasuk suronan. Wong nganggep suronan iki bid'ah musyrik, nyiroro kidul mantu. Ngono lho karepe dhewe, tapi ya kula ora iso nyalahno wong panjene sing mitnah ulan suro nyiroro kidul mantu jeneng wong Kediri kok. Tiang Kediri niku sing mitnah nyiroro kidul mantu ulan suro niku. Asli nih wong Pati tapi namine Abdullah. Abdullah ini terus melu londo pindah Kediri jenenge ganti Kiai Tunggul Wulung. Ya rungko nih sampean. Lha iku Abdullah niku asline. Nggih. Niku terus gelari Kiai Tunggul Wulung. Lah niku sing nulis kitab Sabda Palon Naya King Ginggong. Sampeyan tau krungu cerita Sabda Palon Naya Ginggong? Niku lak cerita nek 500 tahun ke depan Majapahit tangi malih. Lho ngono kathah wong ngandel. Wong niku karangane Abdullah niku untuk menunjukkan bahwa Islam di Indonesia itu terjadi karena nyerang Majapahit. Padahal yang meruntuhkan Majapahit niku ya raja Kediri. Jenenge Girindrawardhana raja Kediri, anak putune Kertajaya, anak putune Jaya Katuwang. Niku lak perang bebuyutan teng mriki enten kerajaan Kediri rajane Kertajaya. Teng Malang eneng keraton cilik jenenge Tumapel rajane Tunggul Ametung. Dilalah di bojok terlalu ayu. Nek di bojok kayunen niku repot. Akhirnya digondol melayu karo Kenaro. Nah, Kenaro begitu dadi raja mateni Tunggul Ametung wani nyerang Kertajaya tahun 1222 naminipun perang Ganter. Lho akhirnya Kertajaya dadi negara Singosari, Kediri ambruk. Kediri ambruk dadi keraton cilik.
Singosari dipimpin Kenaro, Genti Anusopati, Genti Tohjoyo, Genti Ronggowuni, Genti Kertanegara. Kertanegara menaklukkan 2/3 dunia, tapi dendame putune Kertajaya raisa dimpet. Akhirnya Kertanegara diajar karo, diserang kari putu Kertajaya nami Joyo Katuwang. Akhirnya Joyo Katuwang diwajar Genti karo mantu Kertanegara nami dipun Wijaya ngetekno Mojo Pahit Genti kalian napa Joyo Negoro digenti kali Kuti Semidilu Genti Tribuana duwe anak Hayam Wuruk duwe Patih Gajah Mo Modo duwe anak turun Brawijaya limola. Dalam situasi ngono turunane Joyo Katuwang saking Kediri ngamuk maneh namine pun Raja Girindrawardhana. Lho lah ngoten niku diwalik kali Ngabdullah niki diwalik nek sing nyerang Majapahit niku anu wong Islam saka Demak. Akhirnya terus terjadi perjanjian, ya wis aku mimpin niki mek 500 tahun, sesuk bar 500 tahun Majapahit tangi malih ditulis ngangge tulisan Sabda Palono ya king genggong lho niku karyane dheke. Iku rusakire wong ngandel sesuk Majapahit tangi meneh pimpin karo Sabda Palono genggong. Iki opo maneh? Iki wong mriki niki jenengane Tunggul Wulung. Nggih. Niki sing niki kon bener cilik-cilik iki. Ya, para wis tau ngono jarane lho. Ya. Kon meneng. Ya. Wis nanti kaya dhuwit ngono cek metu golek jajan. Wong cah cilik iku ora bakal ngaji umpamane nek golek jajan. Butuh dhuwit nek kon mlayu tuku romanis lho. Lah niku termasuk sing nulis cerita ngangge serat namine pun serat Dharma Gandul Gatholo. Gatholo niku ya sing Abdullah niku. Ya amit sewu Bu nggih. Dharma Gandul niku barang meng trimo gandul. Meng sak Dharma Gandul niku lho sing ndok loro niku. Gandul teng pundi teng Gatholo? Lucu Gatholo lucu niku gak tak mlonco niku nek basa wi lawas. Lah niki niku melakukan perjalanan goleki napa Dewi Perjiwati lho niku lak cerita sare Dharma Gandul Gatholo lucu. Dewi Perjiwati lah perji niku lak bahasa Arab maknane lak teke wong wedok niku. Nah mula sempurnane Dharma Gandul Gatholo lucu niki nek wis petuk karo Dewi Perjiwati lho niku lak cerita kurang ajar to niku. Dadi sempurnane urip iku ora ngibadah ning ngoten niku. Lho. Niku lho. Mboten ngibadah ning ngoten niku. Lho niku mula niki Abdullah niku. Termasuk sing gawe cerita nek Wulan Sura niku Ratu Kidul mantu. Lho ngono karena sing ngandel termasuk Pak Harto. Waktu niku ngandel. Mula terus akhirnya tahun sekitar 78 meresmikan aliran kebatinan niki lho ya. Lha sing kaya ngene iki. Lha kadang wong nek ora ngerti wong Jawa. Lha wong Jawa niki disalahno. Padahal iki carane wong Jawa saking hormate kali Kanjeng Nabi sampai peristiwa niku ora dilalekno. Ngoten lho. Sampai peristiwa niku mboten dilalekaken. Dari iki ngeten iki. Iki ra ono sing ngurusi cah kene iki niki to cah yo. Iki kan meneng ta iki cah cilik-cilik sing ngene iki. Ya. Iki lho cah cilik-cilik sing ngene iki kan ono banser to kene iki. Lha mulane nek ngaji ngene mbok nganggo banser ngono lho sik anu. Masih ono ning masjid iki banser iki kok kon baris ngono dadi nek ono ngene-ngene iki cek durusi banser. Siapa nih tadi kongkong ta? Malah lu gue kurung ngono ngaji nang kono. Lu ngono ngono lu ngerti nih penting ya tak jelas no. Jura merame. Lu saat nih gini kenapa? Lu kan dari kono tuh jadi jadi ikut nih kono.
cilik iku nek ngaji ora nek ngarepe mburi kono karo tuku jajan. Iki wong pare cekli dhuwit to anak iku. Cek tuku jajan. Wis kono kono ning mburi cekli dhuwit 10.000 wis cukup niku. Tuku pentol wis mencret tuku 10.000. Cacile niku aja dikongkon ngaji nek wayah ngaji cekli dhuwit supaya blonjo. Mangke bakul-bakul terwingking niku seneng anake sesuk tekan dhek mule anake iso jajan sebab jajane dituku kali tiyang mriki lho ngono lho carane ngedum rezeki ku. Aja kok cilik-cilik malah dikon ngaji ngrameni wae ning ngarep. Tekli duwe. Ya nek ceng wong tuwa ndek duwe takmir nyiapne duwe 10.000. Hei sakon tuku jajan ning mburi le. Lengke cacilek niku bebas merdeka, ora perlu ngaji itu buru kula nang. Nek cacilek ngajine ning TP iki. Nah. Hari ini iki lha opo sing dijepit iki? Endi ana sing apik hari ini? Dan kadang awak dhewe niku ngandel. Sampai ke titik yang paling tidak masuk akal. Jambu gede titik ngono kuwi jambu Bangkok. Pitik gede titik pitik bang Bangkok lho ana kunci iso menggo nyengungi wonten nek kunci Inggris dadi iki ora koman opo-opo gula klopo gula Jawa karekan tapi gula apa klopo lenga kok klopo lenga kolesterol opo wis ora duwe opo-opo awake dhewe iki terus awake dhewe ngandel sego loro gula. Kit kapan sego gara-gara loro gula niku? Putih ireng elek. Akhire sing apik diputih-putih. Rambut ireng elek. Akhire rambut ireng diabang-abang. Akhire dadi LKMD. Londo kok mengendase. Duh kita. Wedene iki lho iki den itu dulu hanya persoalan Buddha. Bursa iki iki wis mlebu agama, Kang. Klambi Jawa elek. Elek kabeh, ana yasinan elek, tahlilan elek. Wong Jawa mati ditalkin elek. Petang puluh dino elek. Tumpeng elek. Dadi apike apa terus ana Jawa iki ra ana apike blas. Akhirnya apa? Ayo saya, ayo tak dedeli sitok-sitok. Ini momentumnya Muharram tak jelasno ulan suro sesuk nek pas momentum mulutan tak jelasno bab mulutan. Niki lho niki. Mula wong nek ora ngerti, masyaallah. Nyiroro kidul mantu, wong Jawa musyrik, wong Jawa terlalu menganggap ulan suro ulan wingit. Mboten ulan wingit. Saking aluse atine wong Jawa, aja ngasi nglarani atine Kanjeng Nabi wong putune sedo teng wulan Asyura. Sing wong kene membuat monumen ulane dijenengke ulan Suro. Iki ulan Arab, mboten ulan Jawa. Ning carane wong Jawa napa melu Kanjeng Nabi. Lah akhirnya padha karo wong Jawa, anak pacaran. Pak, anakku pengen rabi, Mbah, ngono misale. Jenenge sinten, Bu? Jenenge Ali. Nah, sing wedok jenenge sapa? Karomah. Mbah diitungne kapan nggih, Mbah? Niku kira-kira rabine esuk diitung. Dihisab ngitunge. Rebo legi. Anu yu. Lah, ampun rego legi, Mbah. Lho ngopo? Iku geblake mbahku. Mboten ngono mboten niku to. Oh Jawa niku duka terditinggal mbahne we eling aja dilanggar ora kok perkara sarak. Iki adat sopan santune menungso sing ning Jawa. Ya wis nek ora ngono kemis pon. Lah kemis pon niku bapakku. Ngono niku ya kan. Oh Jawa kan duwe ngoten niku. Jadi seluruh niki dieling-eling termasuk ulan Syura. Mula awak dhewe niku nek Syura,
rawani mantu, rawani apa. Ojo pisan-pisan ulan syura niku seneng-seneng, sebab bulan Asyura adalah bulan duka terbunuhnya cucu-cucu Rasulullah. Dan saking peristiwa niki terus akhirnya awak dhewe niku duwe agama Islam, sebab akhirnya siso sitok si cilik mungkin arti paten ini banyak datanya selamat nggih. Selamat sing selamat Sayyid Ali Zainal Abidin. Nah, karena Sayyid Ali Zainal Abidin ngerti situasi Madinah, mula begitu gede mboten mule medal king Arab. Ngadoh wis ngadoh nggawa Islam nggih. Duwe putra Sayyid Muhammad Baqir. Sayyid Baqir ngadoh malih duwe putra Sayyid Ja'far Shadiq kali Sayyid Musa Kadhim. Saking Sayyid Ja'far Shadiq duwe putra Sayyid Ali Uraidi ngadoh. Duwe putra naminipun Sayyid Muhammad ngadoh. Duwe putra Sayyid Ubaidillah tambadoh. Duwe putra Sayyid Aisyah tambadoh. Duwe putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir tambadoh. Di putra Sayyid Alwi, di putra Sayyid Muhammad, di putra Sayyid Alwi, di putra Sayyid Ali Khalil Qosam, atau di putra Sayyid Ahmad Sohib Mirbat, di putra Sayyid Alawi Amil Faqih tambah atau lah di putra namini pun Sayyid Abdul Malik. Nah, Sayyid Abdul Malik ini sampai Mongolia. Sayyid Abdul Malik di putra namini pun Sayyid Ahmad Jalaluddin sampai Campa utawa Kamboja. Lah di putra Sayyid Muhammad sampai Paseh, di putra Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir melebu tanah Jawa. Sing ilat Jawa wong ilat Hono Coroko nyebute Syekh Jumadil Kubro. Lah Syekh Jumadil Kubro niku duwe putra naminipun Ibrahim, pindah Palang Tuban. Di putra naminipun Rohmat dadi Sunan Ampel teng Surabaya ngedepi Majapahit. Duwe putra Raden Makhdum Ibrahim Sunan Bonang sing natai wong Kediri. Nggih, ngajar wong Kediri biyen ya Sunan Bonang iku, soalnya wong Kediri doyan menungso. Dungge, wong Kediri iki sejarahe medeni wong, mbadokan wong. Lho iki kula blak-blakan mau tak buka niki wis. Lho soalnya Kediri iki bangsa hebat biyen niku. Lho keraton Kediri iki kan keraton sing wong sak donya niku kelingan duwe raja naminipun Jayabaya. Jayabaya niku kondang duwe kitab Serat Jongko, duwe anak Angling Darmo. Sing Angling Darmo niku wong sak Jawa royoan. Jarine wong Kediri ya wong Kediri. Jarine wong Lamongan ya Lamongan. Jare wong Bojonegoro, Bojonegoro. Jare wong Pati ya wong Pati. Jarine wong Temanggung ya wong Temanggung. Panjene wong ampuh niki. Angger wong ampuh ya mesti kabeh ngakoni, wong elek ngono ya ora ono wong ngakoni. Wong di mbah. Ono maling ora wong Kediri ku ngono. Apa nek ampuh wong Kediri. Ono wong gelut menangan jenengane Gus Maksum Kediri. Ngono lho ya. Ngono kiai wong ampuh Mbah Dul Karim ngono Kediri wong Kediri. Ana wong lontong ngulang bahasa Inggris, oh pare ku. Oh pare. Lho nek ngoten niku ta ono apa coba? Kusni kasdut wong ndi? Wah ora wong Kediri. Mbah Buyute tok. Lho. Lha niku dadi asal usule niku king jalur niki. Lha mula wong mriki niku diulangi aja lali ya. Nek bulan Syura niku bulan duka. Nah, teng mriki niki tak wabraki wiyen niku kali Sunan Bonang, soale teng Kediri niku eneng patung, naminipun patung Totok Kerot. Teng daerah Pagu, Pamenang, sanding oh mriko. Ana ya wis ngantel. Ana wong ora apa-apa wong kualik ora ana. Ora ana kan ngene to.
ngono. Ngono niku ana patung Tono Kerot. Niku candinge Muksane Jaya Hoyo. Lah wong Jawa niku biyen ketekan Syekh Jumadil Kubro sing kula critakake niku wau. Niku lak ana wong niku sing ra kenek disanak wong. Wis wong Jawa niki ulangane angel. Niki ana sekte, ada kelompok sing as ra kenek dibahas niku. Aja meneh sing asli Jawa. Sing pindah teng India niku lho kula ra wani bahas saking sereme sekte niku. Aliran niku saking sereme niku pindah teng India mau wong sak India niku wedi. Sakniki niku napa aliran Bhairava Tantra. Jadi wong Jawa niku duwe aliran Bhairava Tantra. Niki aliran sing ora kena di ora kena disenggol. Mati-mati nyenggol wong Bhairava niku. Sebab napa? Bhairava niku duwe upacara naminipun Pancamakara. Pancamakara niku lanang wedok muter udo kabeh. Udo kabeh memenuhi syahwat ngisori udel melakukan hubungan seks bebas. Ngedep arak, dombe sak mlengere sampai wuwung arak. Adus arak, ndromo arak. Nunu. Terus ana tumpeng mangan wetenge wareg. Terus mangkene niku terus wantenge ten iki mangan menungso. Terus duwe ilmu ngeraga sukma. Lah begitu duwe ilmu ngeraga sukma, ilmu niki medeni wong. Sebab napa? Mateni wong niku sukmane tok sing lunga jenenge santet. Nyenengi wong sukmane tok sing lunga jenenge pelet. Niku nyolong sukmane tok sing lunga jenenge ngepet. Dadi di online teng omah ngono tok bredek niku. Nyenengi wong wedok di komat tok di GPS. Ngerti-ngerti Sherlock. Moro rek duk apa Mas? I love you. Lah iku pelet iku. Nggih, lho. Nyolong. Niku yo ora perlu moro, sukmane tok sing lutu jenenge ngepet. Lho iku njukuk program. Nah, begitu mateni wong santet meng kuatok kono mati. Niku ilmu Bhairava. Niku sing didepi pertama kali Syekh Jumadil Kubro. Lho akhire Syekh Jumadil Kubro niku ora kuat ngadepi sing kaya ngoten niku, jikok kancane sing saking Persia naminipun Sayyid Samsuddin Al-Bakir Al-Farsi sing ilat Jawa nyebuti Syekh Subakir. Lho akhire pelarian diuper-uper kali Syekh Subakir kan melayu ngetan termasuk ngulon. Singitan melayu Gunung Lawu, melayu ngitan Gunung Kawi, melayu ngitan Alas Purwo Banyu Wangi. Lateng Alas Purwo uber kali muridipun Syekh Subakir ingkang nami Maulana Ishaq, putranipun Syekh Jumadil Kubro. Akhirnya menak sembuyu teng mriko nyerah anak sing wedok nami Dewi Sekar Dadu diparingi Mbak Ishaq. Pernah pernikahan niku nglairaken Raden Ainul Yakin Sunan Giri. Lah terus ilang wong Bhairava niku. Lah kok terakhir niku pethuke ning Kediri nyembah patung Tono Kerot niku akhire diuber kali putrane Mbah Ngampel ingkang nami Sunan Bonang. Akhire nyerah bareng diuber Sunan Bonang nyerah. Bareng nyerah akhire ya wis aku coba pateni jeng Sunan ora muter-muter tetep ora apa-apa ning aja uda ya. Lambenan arak iki haram ganti teh kopi banyu putih. Lah tumpeng iki sego gak apa-apa wong iku sego halal. Ingkung menungso diganti ingkung pitik mantra ngraga sukma diganti kalimat tauhid la ilaha illallah. Wakhire begitu sing ra gelem manut melayu teng India dados setunggaling sekte sing sakniki dikenal kanthi jeneng sekte Aghori. Sampeyan buka iku ning internet sekte Aghori. Wah wow, ngene iku biasanya adus tetesan bosok anima mayit yeah. Iku sik kelas ecek-ecek biyen terus ning kene iki kaya apa. Jadi nek mayit itu bosok banyune ini kan meledos-meledos ngoten niku banyu mayit sing berserak niki adus ke gulung
Dadi sawak niku kaya celeng adus ning nggon kubangan niku. Mangke nek empun awake niku teles kabeh ambu ngoten niku, terus golong malih tenggen bekas pembakaran mayat ning abu pembakaran mayat, terus putih-putih ngoten niku. Awake niku. Ora ono wong wani teng mriko niku nek lewat iso mlayu tekan lewat tembok-tembok ngoten. Dik sik tak gori. Lho niku wong sakniki teng India ora ono wong wani. Sampe ngrasani wong agori ilang dasmu sesuk wis ra eneng. Sekte agori salah satu sekte yang paling ditakuti di India niku wonge nek wis udo ngene niki amit sewu. Nek wis ngene niku manuke niku mbok dicenteli barbel 10 kilo ngene tetepan. Lha niku mulo zaman biyen nek wis ngoten niku ya mbok wong wedok sak lapangan ya bablas wong kayu. Itu iku dene wis niku nek wis upacara ngeten niki sak niki niku. Niki nek kok digandoli son ngeten niki diuncalno niku. Saking kuwate namine sekte agori sampe bukan niki ternyata ulah ono. Wong Indonesia biyen peneliti UI tak kandhani ra ngandel. Bahkan kula dilokno gawe-gawe. Akhirnya wong Inggris yang menemukan sekte itu, penelitian di situ saat ini paper penelitiannya masuk perpustakaan dunia anggerulan dari oleh royalti 5 miliar. Ono lho iku ning kono wis sereme ngono. Lah sing asli ning kene biyen koyo apa? Sing ditataki kali Sunan Bonang niku. Sing akhirnya gelem berubah mulo awak dhewe duwe budaya tumpengan. Sing sakniki niku wis didandani Sunan Bonang musyrik ya mboten sing musyrik sing asli Kediri niku wau. Sing anyar pun mboten nang ngoten niku didandani Sunan Bonang terus diceritakno diulangke teng muridipun naminipun Sunan Kali Jogo. Lah Sunan Kali Jogo diulangke teng muridipun naminipun Sunan Geseng. Saking Sunan Geseng diulangi muridipun Mbak Abdul Halim Pangeran Benowo, terus diulangi Mbak Abdul Rahman Pangeran Sambulasem, diulangi kalian Mbak Jabar Tuban, diulangi teng muridipun Mbak Sofyan. Kali Mbak Sofyan diulangi teng muridipun naminipun Mbah Abdul Halim Boyolali, diulangi teng muridipun naminipun Mbak Abdul Wahid Solotigo, diulangke teng Mbah Khairon utawa Mbah Gareng Roto Purwodadi, diulangke teng muridipun Mbah Asy'ari, duwe anak Mbah Hasyim Asy'ari pendiri NU. Mula wong NU ngerti critane, mula wong NU ora tau musyrik-musyrik notum tumpeng wong ngerti critane lho. Nah mula sing ngajine ora lewat jalur ulama ya ora ngerti cerita ne mula musyrak musyrik no tumpeng. Nah saiki wis ngerti critane ana sing musyrik no tumpeng dicerita ni sing ngeyel tapuk lambene ngono pamono ora gawek. Lho kan ngoten niku kan carane nabi. Nabi niku tiyang terbangan niki pun enten. Tapi nek ana wong terbangan tengahe udo mindul ngoten niku. Kali nabi udane disalini terbangane dicikuk ngangge tolal bad ru wong tawaf ya udo ya biasa dikit udo tawaf tetep udane diklambeni ngangge kain ihram. Termasuk wong akikah biyen niku nek kepengin anake hebat ngono belehno singa mangke bayine dilapur kete singa. Lho asline ngoten niku. Nek pengen anaknya jadi panglima perang maka terjadi lelang jaran perang. Mangke jaran perang itu dilelang terus getih dipotong itu nih dilabur noba bayi ini. Sami mula para kiai ini karena iblis stres musuh kiai. Dangdut ini kan alat iblis. Yeah, karena kiai jiko si kendangi, jiko organe, jiko gitaris, suwe artis si diklamben. Lambeni lagune perdamaian ora sepi. Lha niku mulane mung sok kiai iblis judhek alat entek. Keris musyrik ya didongani mung sok kiai. Iki bismillahirrahmanirrahim. Ake ya didongani ya ilang kabeh alate wong kono, alat iblis. Sunah mata kaji aja kujaran goyang karo kiai ditambahi
Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lho niku lho. Nggih, dadi akhire awake dhewe duwe kaya ngeten iki. Niku, lah Sunan Bonang mriki Kediri. Nah mila kula panjenengan sedaya nek ora roh ngeten iki wong Jawa niku saking aluse ngemban agamane Gusti Allah. Alus.